Sapane wong sing apes. Wong apes iku yo gak ono tepake ngene salah ngono salah. Ngene gak tepak ngono gak tepak rupane ganteng kaya Arjuna gak payah rabi sampai tua awak apes. Rupane ayu kaya Dewi Sinta gak payah lagi sampai tua awak apes. Dol bakso bosok. Dol soto ngeset awak apes. Pas nyoni pitik pirang-pirang gak gelem ngendok. Ngendok sitok terak montor pisan. Awak apes. Rupane ganteng kaya Arjuna bocah elek tuwek pisan. Kaya sapa? Iku awak arane awak apes. Gak ono tepak ngene salah, sekolah gak munggah-munggah ya awak apes. Lah anak sitok dadi bajingan pisan awak apes. Supaya ngilangi apes ile titeni nek iso sak durunge salat asar sause adzan donga subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi ping 100 nek gak iso mari salat asar sak durunge adzan termasuk sing apes budu gak iso sekolah kok ngali saiki iso engko lali ayo titeni iki oparane dungane kanggo ngilangi apes. Tapi nek kanggo nekakno bejone, nekakno bejo wong paling tepak wong bejo iku aja maneh karek dagang roti, dagang peluruan iku lebati. Anake 20 dadi wong pinter sedoyo awak bejo. Rupane elek ndek pesel bojo ayu kaya Dewi Sinta awak bejo. Nekakno bejo paling top gak ana ngungkuli mari salat maghrib. Nek iso sadurunge adzan sadurunge salat sause adzan gak iso mari salat maghrib sadurunge ngadeg. Ndonga apa tambahi sitok. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Lah gampang ta? Kanjeng Nabi lho sing ngendika ana hadis sahih. Kalimatani khafifatani alal lisan ana dua kata-kata. Wah, nek diwaca cangkem gampang setengah mati. Kucing iso maca. Tapi khasiatnya luar biasa. Bakal oleh hasil sampai gak kena ditimbang saking akeh, saking abote. Apa itu? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Kanggo nekakno bejo, nek bejo gelis pinter cah. Mondok rong wulan pinter nek apa mondok rong tahun gak iso apa-apa. Eling, waktu paling mandi mari salat maghrib. Sadurunge ngadeg. Ngadeg nek kanggo salat sunat ndak apa-apa. Loro, awak jeling-eling wedok-wedok iku kandhane mbokne lho. Apal? Wis. Teruse wa fi riwayatin dalam siji ning riwayat. Afdalu ma kultu afdalu ma tele utama-utamane donga-donga Kanjeng Nabi ngendika. Utamane donga-donga kultu kang ucap sapa ingsun. Anak ingsun Kanjeng Nabi lho. Wan nabiyun lan para nabi-nabi kabeh donga sing paling mandi sing tak waca lan diwaca para nabi-nabi kabeh mingko beli sadurunge ingsun sadurunge Kanjeng Nabi lair ing alam donya. Apa donga paling mandi wiritan paling top gak ana ngungkuli la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wis dieling-eling. Sampal pada mau iki gak ono tandingane pokoknya kaya-kaya mesti wong mlebu swarga gak bakal mlebu neraka gak bakal dadi wong apes nok donyane bakal dadi wong bejone wong seneng donga la ilaha illallah wahdahu la syarikalah terus no yo kenek gak usah dimaknani bolak-balik yes. Loro eling carane ngilangi apes maca apa
Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Waktu paling mandi asar. Nekakno bejo, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Waktu paling mandi maghrib. Wah, lah nek kanggo nekakno dhuwit kaya apa carane? Wong iso dhuwit teko iso sugih donya brana syaraté kudu bejo. Wong iso bejo syaraté kudu gak apes. Ngilangi apes wis ora. Ngilang nekakno bejo wis ora. Nekakno dhuwit diteni. Iki temenan sampe lali lho. Aku paling gak geduga nek lulusan pondok nang kere lho. Mangan BKI soso pasti ngulangi lulusan pondok kudu sugih duit lho. Jadi pergi negeri kere bayarannya gak cukup dipangan, aku moh di pergi negeri gak iso sugih gak korupsi, korupsi pitung turunan rokok panggungan dagang kaya gini di restoran luar negeri, di pabrik pupuk lho, pabrik banyu, pabrik apa baik, garam lah sama aku bisa ngono. Sembandane pondok besok duit sampean gak usah torak tarian. Entane dibantu Arab ya gak metu-metu. Carane cek sugih duit rungokno awas. Waruya lan den critakno. Ana rajulan sak temene wong lanang. Jaa iku sowan sapa rajul? Sowan sapa rajul ila Rasulillah maring Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sijining dina ana wong sowan kanjeng Nabi gak wani mlebu renggone daleme kanjeng Nabi. Waktu kanjeng Nabi salat tengok-tengok no, nglatare masjid mbek tenger-tenger gak mentalakno. Kanjeng Nabi rawong susah, gak mentalano tengok-tengok. Diparani dilus-lus gegere terus ditakoni, "Kangkang la opo kok susah-susah? Ono apa-apa pisahi bojone ta mau? Ta napa mboten kanjeng Nabi? Kula susah mboten geger kali keluarga kula lho kanjeng Nabi." Kanjeng Nabi tawallat anni ad-dunya. Tawalat sirno sirno kuntek kabeh ani sangga ingsun adunya apa donya kanjeng Nabi kula mboten wani wangsul sungkan kali anak bojo kula kula ganti apa-apa kula kere manpace kanjeng Nabi. Duwe bojo gak iso ngingoni di anak gak iso ngrawati kanjeng Nabi omah mboten gadah. Pakaian rumpah ramping gak karuan mosok kanjeng Nabi urip nok dunya sepisan kok kere kaya mengkene. Waqolat zatu yati lan sithik. Apa zatu yati keduweane tangan ingsun. Zatu yadaya kene keduane tangan loro ingsun. Kula mboten gadah napa-napa, tangan loro kula mboten nyekel napa-napa, ya tetep mboten gadah. Mosok kanjeng Nabi urip nok donya sepisan kok kere kaya mengkene. Faqala moko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika aina anta min sholatil malaikah wa tasbihil qolaik fa aina mongko iku ana endi iku ana endi anta utawi sira fa aina mongko iku ana endi anta utawi sira min sholatil malaikah sanggo sholawate para malaikat dungane malaikat ya selawat malaikat ya iki. Lho. Apa awakmu gak tau maca selawat malaikat ta? Apa awakmu durung ngerti selawat malaikat kok sampe dadi wong kere mangan pace gak ndek apa-apa.
wa tasbihil khalaik lantas be para menungso lantas be tasbih subhanallah iku lho para menungso khalaik para menungso apa gak tau awak maca tasbih para menungso gak tau maca selawat malaikat walane awakmu gelem maca selawat malaikat wabialan iku lantaran sholatul malaikah yurzakuna bakal den paring rezeki sapa sira kabeh awak bakal kaya raya gemah ripah loh jinawe gampang sandang pangane akeh duwike seger kuarasan awake mergo maca selawat malaikat wah niki cocok kanjeng Nabi nggih niku sing kula arep-arep kanjeng Nabi kul tong ngucap ingsun wa madza wa mal zalaniku apa suwiji-wiji wa madzaniku apa suwiji-wiji apa suwiji ya selawat malaikat ya Rasulullah wahai utusan Allah wah selawat malaikat iku nopo kanjeng Nabi kula sampean ulangi kersane kula cek ngerti kula wacane dadi sugih donya brana awas wajib apal sampean iki lho apa selawat malaikat dadi mesuk lulusan pondok kudu sugih cek iso masjid dhuwit sampean langgar dhuwit sampean wong kere sampean dumi sampean pengen sugih dhuwit sampean kudu apal selawat malaikat selawat malaikat yaiku kala ngendika sapa Rasulullah kul ngucap sira salat malaikat yaiku subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim iku sing umum ngono tapi nek kene subhanallah rabbiyal azim ya kene astagfirullah nek kene biasa tak waca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah nek kene subhana rabbiyal azimi wis sak karepe salat malaikat yaiku subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah sing anut aku biasa ngono tapi kene gak ngono gak apa-apa subhanallah maha suci Allah wa bihamdihi lan muji marang Allah kelawan muji marang Allah subhana rabbi maha suci pangeran ingsun al-azim kang maha agung kodhok kabeh ya subhana rabbi maha suci pangeran ingsun al-azim kang maha agung astagfirullah nyuwun pangapura ingsun ing Allah diwaca ping pira wis iku titik lho dungane mi'ata maratin ping 100 ambalan macane apa iki sing garai iki wah enak-enak turu ya anggone sampean sing nom-nom iki sayang wah enak-enak turu macane macane ma baina thulu'il fajri ma ing dalam waktu baina thulu'il fajri sausim muncul yang fajar nek fajar wis metu wis ana sinar-sinar srengenge kira-kira jam 4 esuk lah saiki untuk fajar durung srengenge lho gek sinare srengenge waktu manjing subuh wis gak oleh sahur ila antusolli sampe ento nglakoni salat sira sampai ento nglakoni salat sira as-subha ing subuh waktune sakuse manjing fajar sadurunge salat subuh lho grep ya durung salat subuh sakuse fajar metu bagaimana nek sampean gelem maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah ping 100 sadurunge salat subuh sause manjing fajar wah cerita nono dawe kanya Nabi yakti bakal nekani
bakal nekani ka ing sira. Adunya apa dunya brana. Rahimatan makna murate halemanut. Sohirotan hale tunduk. Wayakhluk lan dadekno sapa Allah Ta'ala dadekno sapa Allah mingkul di kalimatin sangga saben-saben kalimah malakan ning malaikat yusabihu kang maca tasbih to maha sucikno cara saiki sapa malakan. Maha suci'na sapa malakan Allah ing Gusti Allah Ta'ala ila yaumil kiamat sampai dino kiamat. Laka iku kedue sampean, iku kedue sampean sawabute ganjarane utawi ganjarane tasbih napa ya. Ganjarane yusabih ganjarane tasbih. Wis gak penting sing penting iki. Wis satu bagian iki eling-eling. Sama nek pengen sukses urusan donya. Dadi wong sugih donya brana gemah ripah lo jinawe eling-eling syaraté sampean kudu gak dadi wong apes. Supaya gak apes eling nek waktu asar ndonga apa subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdi ping 100 supaya sampeyan cek bejo nek bejo sembarang kare tepak daftar bupati lu dadi muga awak bejo daftar menteri dadi awak bejo. Saman kudu ndonga subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim waktune maghrib sadurunge salat maghrib utawa mari salat maghrib loro nek samane gak apes wis dadi wong bejo bakal iso dadi wong sugih donya brana. Cek sugih sampean aja lali sampean ndonga subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah ping 100 waktune ni iso sadurunge salat subuh sausih manjing subuh iso. Wes sik ajarane Kanjeng Nabi wedok-wedok rungokno jika kirim besok nak omai ayo diwaca diwaca nak pondok kesempatan waca lho kapan mana sama waca ini gak nak pondok pengangguran uripe mek wiritan ngaji belajar ditoto wih dipaksakan jayo ayo sing mbok ini kiri-kiri yu sing bapak ini kiri-kiri dan diwaca waca sama iso ndadek no sumram bayarin bapak mbok sama nak omai jelali wajib apali lho. Wes soal terus itu gak patah penting, jadi malaikat dongakno itu pusing paling penting. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahabbul kalam utawi luwih seneng-senenge dawuh ya kalam. Kalam omongan, donga cara saiki. Dungo sing paling disenengi ilallah mungguhe Gusti Allah ku arba ono papat. Wiritan-wiritan sing paling disenengi Gusti Allah ono papat. Iki tiap tahlilan diwaca ngene dalilah hadis sahih kabeh ya. Bukan omongan ku dawuh Kanjeng Nabi. Tapi apa sing diwaca ono tahlilan, ono istighosah kabeh kuwi ngandung Quran hadis. Dungo-dungo sing luar biasa. Ojo alasan bid'ah, bid'ah, bid'ah. Ojo ngomong bid'ah, bid'ah mana yang tidak melebur rokok.
Iku adu tumbang gara kok Irak Iran geger gak mari-mari sampai saiki gara-gara bid'ah bid'ah. Cuma nek arek sampe Sayyidina Ali nang arep bid'ah ana Sayyidina Ali, ngapir Sayyidina Ali, lha Sayyidina Ali apik-apike wong. Dikapir nono wae. Iku arek adu domba gak karuan. Rungokno donga sing paling top gak ana ngukuri patang susunan kata-kata iki. Cici subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar les subhanallah siji alhamdulillah loro la ilaha illallah telu Allah akbar papat papat ya iki arep patang kalimah ya iki sampean walak-walik layak dulu orang bahayani kaing siro biayihim klan dindine arba dindine papat badak tangawiti siro dikawiti di sakarpe dikawiti Allah bari di siyo kenek subhanallah di siyo kenek ngono bae kok jadi gede-gede kan jadi nabi sing ngendika sing di siyo monggo pokok gak ono wiritan mandi ngungkuli wiritan patang kalimah siji subhanallah loro alhamdulillah lalu la ilaha illallah papat Allahu akbar wis papat diwaca kabeh nek waca sitok ya kenek dipisah-pisah ya kenek diwolak-walik ya kenek aja gedhe-gedhe no perkara urute. Ki kanjeng Nabi sing ngendika, sampeyan nek kepengin sukses no akhirate, kaya rae bisa no swarga iki aja leren-leren diwaca, aja ngenteni mari sembayang cah kesuwen. Wong wiritan mari sembayang wong wiritan wong males yo. Karo mlaku karo tu wong khet oleh. Itu-itu pemung khet, gak le sembayang, gak le poso. Gak le maca Quran dilarak iki. Ketepaan khed selawih dino iya selawih limolas dino jojo leren-leren subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallahu wallahu akbar jojo sitok-sitok ya kenek lak penak ta iki bejo ngaji dino iki tempat sing enteng ya pak disoting pisan jolali terakhir waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iki terusnya mau tak waca mau kalimatani ono kata-kata loro kalimah loro khafifatani enteng karone wah nek diwaca cangkem gampange bukan main bucah pelu teh semoco saking uwa gampangnya sakilatani abot karone wah nek ditimbang bukan main timbangan amal ngeblak ginimbang kita kuat coklek rotok alal mizan ngatasi timbangane amal nek diwaca enteng tapi nek ditimbang abote mbecatno timbangan tapi sing paling penting habibatani dan senengi karone disenengi karone ila rahman maring Gusti Allah kang maha pengasih maha penyayang Gusti Allah seneng ring rong kata-kata iki jangan sampai ketinggalan nyunge ini kalau jah sing enteng-enteng lakonane gede-gede gunane jangan sampai ketinggalan temenan bila perlu diadakno kumpulan-kumpulan cik song moco bebarengan langkung saya lewat istighosah kaya sampean cik gelem moco apa itu gletek wis mari dadaan sing diwoco mari sholat maghrib mau yo apa itu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi itu kanggo urusan dunyone
subhanallah azim kanggo urusan akhirate, subhanallah bihamdi kanggo urusan rohanine, subhanallah azim kanggo urusan jasmanine. Iki cek cocok fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kami akhiri wabillahi taufik wal hidayah.